Sugeng pepanggihan malih wonten renungan padinan GKJ Purwantara Selasa Legi 19 Mei 2026. Wonten ing wanci menika wacan kapetik saking Wulang Bebasan 15 ayat 1 ingkang mekaten surasipun wangsulan kang sareh nglejarake nepsu nanging tembung sengak nuwuhake kanepson. Ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang mirengken sabdanipun Gusti lan ngestakaken wonten ing gesang patentenan. Haleluya, amin. Jejer ing wanci menika bener urung mesti bener. Sedherek ngenasi wonten ing gesang bebrayan kita asring merasa bener nalika debat utawi tukar padu. Kita ngetokaken sakabehing bukti lan alasan supaya wong liya ngakoni yen kita sing bener. Pancen dadi wong bener iku wigati, nanging Gusti paring piwulang pilih. Dadi wong bener wae ora cukup, kita uga dadi wong bener. Apa bedane bener lan bener? Bener iku babagan fakta utawi aturan. Contonipun setunggal tambah setunggal menika kalih iku bener. Bener iku babagan kawicaksanan. Iku babagan manggonake bebener ing wektu, kahanan lan cara sing pas. Saged ugi kita nggadahi pawiraos ingkang leres utawi bener nalika ngelekake utawi negur kanca sing salah. Nanging yen cara ngelekake kasebat kanthi bengok-bengok ing ngarepe wong akeh, cara kasebut ora bener. Bebener sing disampaikake kanthi cara sing kasar malah saged nukulake tatu ing ati lan adoh saka kersaning Gusti. Tulodo saking Gusti Yesus menika sumbering bebener. Nalika ana wong wadon sing kacepengan laku zina kasebut ana ing kitab Yohanan. Miturut hukum Taurat, wong wadon mau bener yen kudu dibalangi watu mati. Para Farisi nggawa bebener hukum. Nanging Gusti Yesus nindakake bab sing bener. Panjenengane ora nyekeli hukum nanging panjenengane nggugah atine wong akeh supaya ndelok kesalahane dhewe-dhewe. Gusti Yesus paring pangapura kanthi tresna. Asile wong wadon mau mratobat bebener sing dibungkus nganggo katresnan. Iku jenenge bener. Bakal nggawa pemulihan. Sedherek kinasih, monggo kita sinau boten namung dadi tiyang ingkang rumangsa bener, nanging dadi pribadi ingkang saged mapanake bener kanthi bener. Bener ucapane nanging uga kudu bener carane nyampaiake. Bener tumindake nanging uga kudu bener tujuane. Inggih menika kangge kamulyaning Gusti, dudu kanggo golek menangi dhewe. Amin. Semoga kita ndedonga. Gusti Yesus, kawula nyuwun kawicaksanan menawi kawula leres. Mugi paduka nuntun supados kawula saged nyampaiake bebener punika kanthi tresna lan andhap asor. Supados gesang kawula boten namung bener miturut aturan nanging ugi bener wonten ing karsaning paduka. Amin. Mekaten renungan padinan ingkang saged kawula
Caosaken mugi Gusti paring berkah. Amin.